bersama artis-artisnya Krida Manggala Tayan Tulungagung ingkang dipun bawahi panjenenganipun Bapak Musata. Kula dongaaken mugi-mugi panjang yuswa nggih Bapak. Awet momong putra wayah. Amin. Nggih, nderek belajar. Yo, sadurunge awake dhewe ngaturke pambuka ya kuwi. Ya, kaya ngapa, Cok? Diaturke sinarengan sawanipun Krida Manggala Indonesia.
sik diles-iles karo tukang jaranan iki. Ya ora apa-apa lho, kan Iku enak. kan ngene iki anu to minangkani pambudutan Mas Bram kalian Bu Ane jenengan katuran rawuh teng Tulungagung. Wis. Aja kapok ya Mas. Ora. Iya, Ya diaturi. Gusu maning ati sinarengan crita manggol. Monggo Mas. Hujan masih air dan dia masih milik orang lain. Ya, ya, sumelan. Bareng-bareng hijau manggol. Monggo Mas, jenengan riyen. Gusuman ning ati do wong ayu kang taat diati entah kamu bisa gawe tentreming hatiku. Kaya ngene saiki piye karepe malah irangake manis pamukane kok pahit dipapurine malah nganyelake. Sing tajak pancen kaya mengkono. Crita Manggala Indonesia. Ayo Mas. Gusuman ning ati do wong ayu sing taat diati monggo kamu bisa gawe Lah wong iki ning kene lho. remeng atiku. Kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake pates pambukane kok pahit dipepurine malah nyelake. La
ayu sing taat ditati moga kamu bisa gawe tentreming atiku saiki piye karepe malah mirangake panis pambukane kok bae dipemburine malah nganyalake Ayo. Ayo, yo. Ayo Mas, sepotono ben maju bareng, sepotono. Inggih wilujeng dalu Nduk Cahayu. Paring asma sinten? Cika. Mijil saking pundi? Saking Banguan Kedungwaru. Oh, Kedungwaru. Heeh. Diaturi setunggal lelagon nggih. Napa nderek? Iki aku duit apa dhewe ae? Dhewe ae. Dhewe? Dhewe ae. Aku tak anu ya, Mas. Apa? Anyang-anyang. Ayang-ayang. Oh iya, ayang-ayang. Oh, kok anyang-anyang. Heeh. Sowan wonten ngarsa jeung andika sami. Diaturi sinarengan kuncine. Heeh. Iya, kaya ngapa? Ayang-ayang Mas ya. Heeh. Ya. Sinarengan sowanipun Krida Manggala. Kaya ngapa? Ayang. Sesarengan Krida Manggala. Padang rasane ati kandang sengiping liyan hanyawa aku kowe laku katresnan kang maswong kajang ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi ake pacoba.
sampun nggih Mas. Sampun toh? Kok ora krasa? Puspita ing Taman Sari. Ya, sinarkan suwanipun kadang-kadang Grida Manggala Indonesia. Kaya apa to? Kusuma Wijaya. Aku baterana loh Mas. Ya, ayo. Ya. Wong gak gampang rapal. Sarang-sarang kalian itu. Sayang. Dalam. Sawangan to. Ora enek lintang. Ora enek masudan, mendung. Lunging bakar lan semi puspita ing Taman Sari manglung manungsung wengi kelawan bulan Nindasari Nambarong sasmito sang kumbang wayang rangsang pujo sari kusumaning ratri mung sawiji dinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancarana antara Kusuma Wijaya. Artis-artis sing Grida Manggala lho iki. Wasik lho Mas. Beda karo liyane. Masa to? Heeh lho. Apa to? Alah, heeh to. Sang kumbang wayang rangsang pujo sari ing kembang Kusumaning ratri tongas wewiji dinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang banjarana antariksa animbui hayu sang runa Kusuma Wijaya. Ayo yo Mas, enakno lho Mas. Ayo Mas Kancil, goyang ayo. Ora enak liyane Grida Manggala. Kumbang wayang rangsang pujo sari ing kembang Kusumaning ratri tongas wewiji dinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang panjarana antariksa animbui hayu
santri sadrone ati kang suci yo lintang lintang panjenengan antariksa ane bumi ayu sarina kusuma wijaya ane bumi ayu sarina kusuma wijaya kesel ya mas. alah Alah, kesel alah. tapi penak Alah rasa demok rasa demok. kowe iki wong ayu-ayu kok Rasa demok. pundakmu akeh semute Ya wonge lek manis sih yo ngene iki dirubung semut. masa Ngono lho ya Pak Sogok ya. Pak Eh. Sogok lah piye? Piye? racun kuwi Wo. Ora oleh diceluk to. Ojo. Ya makasih ya, Nduk. Pak Sogok ngono lek kok. Keri-keri. Jajal tak ngasih ya. Piye, wis Mas? siap. Nanjake Mami Titik. Oh ya iman to ya iki ke babon-babonane Krida Manggala kok ya. Paringi Pak Gok. Janjine ora tenanan jebule. Ya, kaya apa? Sinarengan sanipun Krida Manggala aja digondheli. Dados. Aja kesusu, kuwi sing piye? Lah timbang kesikut Lagune sing piye kuwi? janjine ora tenanan jebule. Lah seprona latihane mbek ki apa ngono lho. Ya, kaya ngapa? Krida Manggala aja digondheli. Ayo, Mak. Ngenteni karo mboke ya ya. Alon-alon ya, Mak ya. Ya alon-alon matane kelakon. Hutan-hutan ngercih-ngercih. Janjine ora tenanan jebule wiwitan dadi grojogan saben-saben dielengke nanging sejak iku datang wae Pula-pula wis bencaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi ruti ing atimu Iwak cucut wadahi gunung becik mbadot ini bumudung aduh mas ini bangunung Neng pasar kok tuku cipir aja samar yen rata pikir aduh dik aja kuwatir manuk geger kong aku budak panjana sengaja banget diketak aduh mas saking ana kakal mangani roti dan tak budal jadi gondeli aduh dik aja digondeli mas bang kacang kembang kedele ilahe lobak lape dadi gawe yen pancen dikarepake ayo tinggal aku lamune Krida Manggala Indonesia alon-alon ayo Mas hujan-hujan ndak kepleset
aku ya dik ya wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang seliramu aja dadi rusti ing atimu aja kuatir manuk gagak kok ngaku malah dan sengaja makan dijaga aduh mas ana kandal mangani roti ndang tak budal aja digondeli aduh aja digondeli Iki apa Mak Bram?